suwe mendem rasa jroning dada nanging aku kudu sambat karo sapa turutan sak lisian arep mangan ratoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandungan budaya kesenangan bareng WN Audio Sound System Hadi Busana. Iya yo iya yo iya ayo Mas Suja suwe mendem rasa jroning dada nanging aku arep sambat karo sapa turutan sak lisian arep mangan radoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara rasane mesra grasan arep ati mengkutu kapengen gelang mong pengen ketemu barang sliramu wong bagus nadyan mung sedelo ati dadi sajroning ati tresnaku iki tulus-tulus sing ati
3, 2, 1